Loh, lah kau miring ya apa sih? Nah, iki sing bener, Mbak Karti ngatasi masalah tanpa solusi. Wong saiki kabeh padha nang dukun. Ya solusi nang dukun kabeh. Ya wis gak apa-apa. Sing penting aku iku oleh duit. Mbah, Mbah, Ora boleh. Mbah, aku iki lho, Mbah. Kesel aku iki, Mbah. Nek kesel, pijet kono lho. Kesel kok nang mbah iki ne. Aku iku, Mbah. Aku iki kesel. Urip melarat iki lho, Mbah. Aku kepingin sugih instan ngono lho, Mbah. Gampang le. Nek kowe kepingin sugih instan, ana solusine sing apik kanggo kowe. Apa, Mbah? Turu ngimpi dadi wong sugih. Iku sing ampuh. Wis lakonono iku. Lho, Mbah. Duduk iku, Mbah. Lakon iku le. Njaluke instan, ya wis cara iku sing ampuh. Wis ta lali. Ya ora ngono, Mbah. Kula nuwun. Oh ya, mlebu ale. Mbah, wifi ku lemot, Mbah. Cek tak delok ya. Iki kono kena santet iki le. Temenan iki le, iki kena santet iki. Masuk wifi kena santet, Mbah. Lho, gak percaya. Zaman saiki ku le ya. Ana sing jenenge santet online. Om wilangeng awikna astu. Om wilangeng awikna astu. Wih, Mbah iki sakti tenan ta. Aku dhewe yo gak yakin aku sayang. Mah. delok ra. Ojo nganti tengah. Aki elo koyo ndok puyuwi. Ojo setengah-setengah. Wes le, tak jamin iki lancar le. Santet wis tak buak. Tak buak nang segara lor. Ambe tak buak kono lho nang segara kidul.
Nggih, Mbah. Lah, Kono apa maneh le? waduh, antri ono regul-regul iki. Mbah, ya, kula nyuwun pamit riyin, Mbah nggih. Oh, iya, gak apa-apa le. Ana temulih sih ya. Yo wis. Oke. Sampeyan coba. Oh, apa iki? Matur suwun le. Iki yo. Ini Kono apa maneh le? iki lho Mbah, aku koyo di kampung wong, Mbah. Dikanggo ya apa? Ngene lho, Mbah. Aku nandur setahun niku ora panen-panen, Mbah. Apa wis mbok rabuk? Wis, Mbah. Mbok lep? Wis. Mbok obat ambek emes iku? Wis kabeh, Mbah. Lah kok aneh le? Lah ya iku abulane aku rene iki, Mbah. Sik. Tak trawange ya. Tak terawang kok kakek tole. Paling kurang menyani, Mbah iki, Mbah. Lho, menyang mang tak kabehno sak kilo mang. Nek coba mang tak kabehno. Oh, Wis le. Saiki wis mulya, masalahmu wis mari kabeh wisan. Wis Oh. mari. iya, Mbah. Iya, Mbah. Sele. Le. Nah, iki kanggo awakmu. Nggih, Mbah. Dadi permasalahanmu iku mari Oh, nggih, Mbah. kanggo kenekan iki. Tapi eling ole, Nggih. ojo dibuka di embong, Nggih. bukaan engko di omah ya. Nggih. Nah, iki ya kanggo awakmu le. Iki kepingine awakmu sugih instan tanpa nyambut gawe le. Yo iki tombone le. Tapi yo eling le ya. Ojo dibuka di embong, buka nang ndek omah. Nggih, Mbah. Ya wis saiki ndang. Muni ya kono. Oh, ya wi, ini dulu. Iya, aku sih kok penasaran gitu. Apa ini Penasaran tempo? Aku mus mantep temenan ta iki. Mangi ku koncoku mak koyo koyo gak mantep aku yo po. Tapi terus kok ondang suur sepan. Lah yo iku, aku yo wis tapi atiku yo wis. Nek ku rada teles-teles. Foto, ayo dibuka. Foto. Api temu iku. Waduh. Ora terima iku. Lah wong aku mang jaluk itu suge instan. Ayo iki sama mami kok kamu gak ketok iki. Oh, Suke bakalan iki. Dos rek. kae iki berarti yo. Potek sampe nih. Po iki. Waduh. Apa iki?